Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konjuk ngarsanipun Bapak Kusnin ingkang pantes nampi saking pakornatan kepareng kula nderek sumul matur minangka surihatur saking Ibu Rosanti Inan ananggapi pangandika pasrah panjenengan. Wasipun matur ingkang sepisan. Salam saking njenengan Bapak pisan. Kula tampi kanthi wasilah wa alaina wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kaping kalih pasrah kemanten kakung kula tampi kanthi suka bineng manah mbok bilih sampun titi wanci ingkang prayogi tumunten badhe kadhawuhaken kaliyan putra putrinipun Ibu Rosanti. Peparing panjenengan ingkang arep abon-abon saestu ndamel bombong suka binging manah. Mugi-mugi manfaat kagem keluarga Ibu Rosanti maliginipun anggenipun nantanaken pahargyan wonten ing siang menika. Serupanyunipun Ibu Rosanti sakeluarga panjenengan sak pendherek mugi kepareng pinarak lenggah paring donga pangestu mugi-mugi lampahipun pahargyan wonten ing siang menika manggih wilujeng kalis ing sampala. Panyuwunan panjenengan mbok bilih wonten ing wekdal dinten Ahad tanggal 28 Desember teman-teman sekalian badhe kasuwun boyong sowan wonten dalem panjenengan dipun suwunaken donga pamuji kaliyan para sanget sedherekipun Ibu Rosanti Nayogyani nderek. Mugi-mugi mangke sowanipun temanten kekalih manggih wilujeng boten wonten pamper menapa-menapa ingkang badhe kadherekaken sanak sedherek sak cekapipun.